Bismillahirrahmanirrahim. Uswahyane mung sekala dumawae kodrat risat poso menangake kalih badhe moben wonten saka upacara adat Widiwitondo angus pinangker dening para pujangga ingkang wis kawinun inggih punika risat poso menangake kagum den bagus panjang Firmansa apa jalipun bobo giran jalipun ibu pasti kagum sampun jumeneng apik dening Kang Rama Ibu Kinasih sarta kadherekaken pangondya piranganten kagum Injil sakaladan Kedurjo kakuangan Busana kang sarwa retna sarwa abang padhe kalebiar padhe kaleri padhe panjuran kalamun kasarus kala timandang kula kagem sasonati panyaya kartik asile padha menanganten putri kabeh dening Kang Rama Ibu Kinasih kadang puspita nunci muklira sinaperaken wonten pamidhan karang kalamun kadhuping samirana mata mangsa Bandayo amarga isapeting sasana wargen katang-katun ngarsa wonten pepatah sakembareng angkagem busana kang sarwa karna kembar busanane atos ewet agenipun abentenaken prasasan pindha Jambi Sinigat asta ponang kembar mayang dewa dalan Jayadaru kembang pawari wanita kang ayu selestewani katulus pinengku dening priya pamrisaken paring putra minangka marganut rakyat dampyak proman dawadomo kang samangayap tindak ira sampun sobranganten kanggo agenipun laksana alon-alon lampahipun tansah mulat kanan kiri apik dening Kang Rama Ibu Kinasih dampyak para kadang pandhawa ingkang sampah ayam tindak ira sapojo menanganken kawahen maksana lengkeh pindhoriya anggajah kulit
Warahma ugi enggal dipun paringi putra putri kang saleh serapat kembar mayang utawi idul kembar mayang Dewa Daru kapasraken dening warga menangaken putri Jaya Daru kapasraken dening warga menangaken kakung timbang ajab pengetahuan sapa rahayu kang tinemu tinembung ingkang mungkin tinembung ingkang mulya dan polo yuwono salamin amin amin ya rabbal alamin adicara sawatan sadalawi sawatan gantal tansah jaga maju tansah melawi astanipun Satmojo pirangan kaliyan balang gantal ingkang dipun wastani gondang kasilan gondang tutur kang dumadi saka suruh kang ketemura sikirana basa kesusu keping weruh kaya patru manunggal dadi sawiji patur wilujeng ramonan ya matur nuwun wong ayu karo aku sing tak tresnani yai penangaten putri ajengku wonten sakanipun Satmojo penangaten kakung amrepes adi wangi dadi gan pecah sanalika pratandha sing penangaten putri sampun pecah pamoripun aja buketan sapenaring putra putri kang soleh-solehah lumantar wiji kang suci penangaten putri wiji apen penangaten kang tondo putri lan parang kamroko wonten sanggar paduka kula ngaturaken sedaya kakang adicara lingkar jagat kanthi kairing pogel pirangan kekalih kegandengan tangan kegandengan asta badhamu pengiran rodo kaping 3 cacahipun pirangan kekalih akel wangsana aku pengiran rodo alon lampahipun menawa mangke pundhak umat janji ojo kuwatir siramu tak geleki dalam benci yo isto wilayah kari dene jurungan disariro lingkih ore dengkon kadusen ingkang wijil saking latah yasa lamun kidul alon lampahipun penangaten terakhir laksana amudi rarupa doliripun yen wis dadi penangaten kudune jenak ana omah
Adicara salajengipun Adicara sindur monggo dhumateng Karma Kulawarga putra putrinipun Adicara sindur Kirata basa isin lamun mundur bapa sampun sareng ibu suami ampun to dikaya ngapa dadi wong tuwa tansah dilakoni wong kepengin nyenengake putra putrinipun Embang Raja muga-muga kang putra putri tansah laras Tobidakipun kang Rama wonten ing ngajeng ing ngarsa Suntawadya Ariconto dhumateng putra putrinipun mugi-mugi kang putra putri tansah laras pemindhahipun kang ibu wonten wingking puri handayani ibu swarmi tansah mandhurung syukur bagi dosa seneng apa kang daturipun kang putra putri kinasih Karena ibu sampun tumapak wonten sasoran dikakang rantua dicoroti nang pangkon uga kawasan adicara Mimpi Subur-lubure pangkonku sepiro bobotmu wis tuwa sediko dao panjiromo Pinanganten kali sampun wonten pangkonipun kang Rama abot-abot sampeyan balismo kanthi anteng katresnan Seradang saya Bapak Samsul dikuat-kuatake yen anak wadon bobot 100% kudune anak lanang ya 100% wis cukup suwene aku nunggu nek panggonku yo Aisyah tak lungguh dengan kursi dan dapat jono masih jauh itu akan jauh karena ini belum Serang tak lungguh kene kursi daging dapat sono menokro suruhnya Neng mongsa dalu tawi sedinten labihipun Ojo nyokapatu yo wis cukup suwene anakku karo paripurna dicara tanem jarum salajengipun adicara kancar ujung hukum awasan adicara tombo kaya ya guna kaya Namakan aku dari paring guna kaya kagarongkan Dumateng sampun jobranganten putri
Dadi penak ora
lan sawening wektalipun murid samubarang kaesti kaaturaken dening Gusti Kamasuya Gusti Maha Murah wening cipta rasa resik panggrahe karya resik saka tetusan Nirmala Yono Slabilo Amin Amin Ya Rabbal Alamin. Yayi kerisku dudutan wong aja duwongku dudutan yayi izin monggo dudutan aku arepe nyuwun pangestu dumateng karo ibu karo Sirampiro Yasin izin yang nyuwun pangestu dumateng karo ibu boten asal bentokan asal ceritakan so ora arep gowo hawa nafsu sing kaku sing kasar coba tututan buku ngaji kasihan jauh kenangan kali pangestu dumateng karo ibu kanthi kairing lalem banget kene nyaket karo marang saiki kene nyaket karo marang Romo penangan kene maksara tumuju dumateng buku samsul saripun Ibu Swardi kene nyaket karo marang Romo sedih kodang kadya pemantraturipun samojo benang anten saringgit kanjengku menurut dibalas kamera kayune lampah kula sirambut tak pangestoni yo aja matur sing kaya ngono tenan sendika dawuh Gusti Rama ojo iki pangestu aku tetep daging setapel barang siramu bagus tetep balung sacengklek yo di rumah aku cek yo wis cukup sepene datang dumantya sang ojo kenangan saripun pangestu dumateng karo ibu kene anakku iki nyaket marang kula sedih kondang
Siramu tak pangestoni kaya banyu milir. Kedawuh anakku iki sing ayu dhewe. Muga dadi aku sing barokah siramu ya gitu. Barokah umurmu ya barokah rezekimu ya gitu. Amin ya rabbal alamin. Ya wis cukup sebenarnya sing ayu dhewe. Ojo rebutan bener tenan. Kalau salah yo nggih. Wis tak kedal Paripurna sang mojo belangaken saripun pembangis kudumateng Bapak Samsul salajengipun Lumaksana tumuju dumateng Bapak Kirang Kene anakku sing bagus dhewe nyaketo marang Rama nyaketo marang ibu yo nggih isto akedalu kajeniku wonten jangan berpadu meluni dimangestu kajeniku urip rahayu apa kula tanpa anakku sing bagus dhewe anakku sing tak tresnani amung kuwe yo muga bisa menuju jodoh derajate wong tuwa sing amung wis akan mau sing ngomong iki pangestu anakku sing ayu dhewe selalu tak pangestune kaya banyu milir isto akedalu datang umatio sat mojo belangaken saripun akhirnya pangestu dumateng kawula ibu winasih sing kaya ngono anakku sing ayu aja rebutan bener putono salah wae wis tak romo kaya iki pangestu karo tak tompo muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah yo amin amin ya rabbal alamin ya Allah yo wis cukup semede ya muga-muga runtut uripmu satengen daya muga-muga mau sepisan dan kenangan rojo
ngerti kapitu kasih ya Allah kajelingku mulaiku mung siji urip ana saten yo bayang bangun bareng wis kowe seres kaya penak kok iki ono masalah aja grusak-grusuk dipikir nanti wenine pikir nyedhakno marang Gusti sing gawe urip ojo kendang angin marang Gusti Allah tanpa asing apa welas Cipoku Bapak Samsul senangku aku tinggal kita sebabnya apa aku bisa mrene iki ditimbali karo anakku dhewe sapa Windy oh Windy ya bapake ngalor ngidul budal kawan ora ngerti bapak sambilun ngomong semono wis dipundhut karo Gusti sing gawe urip